Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam Pak. Paring aslo sinten? Lah rencang-rencang lo manggile Pak Kumis. Ku Pak Kumis. Asline Sumarno. Wo Sumarno. Berarti padha kalih geng Hadrahi. Marno. Marno Setyo Widodo. Pak Marno, rumahnya mana? Lampung Timur, Gus. Lampung Timur. Perute isi napa niku? Lampung Timure pundi, Pak? Sekampung. Duh, kula nate lho ning sekampung nek ra kleru. Nggih. Ning pondok apa wonten nggih? Sekampung berapa orang, Pak Marno? Satu bus, Gus. Pundi rombongan njenengan? Enten sinten njaba nika ibu-ibu nggih to mriki. Oh, ya Allah. Niki nembe keng pundi mawon? Bidal dinten Senin. Senin seminggu yang lalu. Senin ndek winginane, nggih. Terus ziarah, terus ke Wali Songo. Alhamdulillah mampir teng mriki. Dugi mriki jam pinten wau? Jam kalih, Gus. Masya Allah, jadi jam loro sampai yahmene. Nggih. Peh, apa ora kok weju ngoten niku? Weju campur kalih, Gus. Ya Allah, ngapunten. Insyaallah beberapa tahun yang akan datang tempatnya lebih nyaman, dikit-dikit. Amin. Titik-titik mengki ditata mengki kamar mandine apa. Ben nek AC malah turu-turu kabeh repot iki. Tapi yo mbuh engko kedepane piye ya. Pikir wis sae dhewe tawakal ae. Wis gen dipikir Gusti Allah. Nyuwun barok lae niku Gus. Dalem nyuwun barok lae sang Gusti Dam. Amin. Teng griya kegiatane napa Pak Marno? Alhamdulillah motong pedus, Gus. Pedusnya pinten? Nggih, sadian ini Gus. Dalam? Sadian daging pedus. Wah sadian, tak kira ngingu pedus. Nggih. Jagal lho. Nggih. Oh, putrane pinten? Alhamdulillah 3. Oh, garwane teng dalam napa nderek? Nderek niku sing alit sing paling ayu dhewe niku, Gus. Eh, endi jajal bojone Pak Marno endi to? Dik ngadeko dhewe. Dik, leh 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 leh. Eleh. Gemes aku karo Pak Marno. Wah niku dek sinten niku namine? Wakise, paling ayu teng donya niku, Gus. Weh, lho, kudune wong lanang ya ngene iki lho. Wong lanang ya ngene iki. Tidak ada wanita yang cantik selain istriku. Amin. Ngono kudune. Ngono kuwi tos kudune ngono kuwi tos kowe nyebek-nyebek apa? Kentos ora urung tau dicintai ya. Dewine teng makam kula gendong niku, Gus. Dalam teng makam kula gendong niku. Poh, sikile sakit sanjane. Weh, romantis men ya Pak Marno. Alhamdulillah. Niki mantan niki teng makam pundi? Wali Songo ngene. Krisme terus lo teng Tambak Kediri. Wau teng ngene. Pak Gus Dur kali Pak Arno gitu. Moro ning wali-wali sing ra wali aku tok iki. Diparani. Alhamdulillah sawan mriki, Gus. Seneng tapi teng mriki. Dua men, Gus. Alhamdulillah ngimpi kula tercapai, Gus. Ngimpi pripun biyane? Nggih, kepenginane pripun? Kepengin kepanggih Gus Idam. Badhe matur napa, Pak? Nggih, kula nyuwun dongane, Gus. Ya Allah. Kapan-kapan mengki nek 2020 kula saged teng Lampung Timur nyan rawuh mengki. Amin amin amin. Kalih Dik sinten ning sih? Dik sinten? Wagi sih, Gus. Wa? Wagi sih. Wati sih. Wagi sih, Gus. Wagi sih. Nggih. Cing cendek lho Dik sih ngene ya. Dik diganti Dik, Dik sih ya. Eh ora rek. Iki lho, Pak. Romantis ngene iki lho. Iki kan ya pelajaran iki. Ade manten-manten anyar iki kudune ya ngene iki to. Heeh. Sae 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 sae. Dadi jagal niki pripun Pak? Nyanti larung niki jagale wedhus pripun Pak? Libur, Gus. Libur. Sedinten jagal pinten Pak? Alhamdulillah setunggal sepi sakniki, Gus. Tapi panggaji iso muni alhamdulillah hebat jenengan. Alhamdulillah niki kula mriki nggih ditalangi kali Pak Ndut niki danane. Oh Pak Ndut niku napa? Bos napa? Ketua panitia jaro niku. Di dadi disubsidi. Nyarutang tapi Bos. Dalam nyarutang. Wah, oh, disili. Nggih. Sesuk nyaur. Ngoten. Nggih. Bayar pinten? Nyicil sedina 10.000, Gus. Aduh. Nah, kok mboten ditalangi mboten iki mriki. Siap, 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 siap.
Pak Marno nganu selawatan nopo-nopo jajah si Iran nopo-nopo kosidan saged nopo kata-kata untuk Dik Ningsih mau ya buat istri saya mudah-mudahan cintanya sampai tua kakek-kakek nenek-nenek. Weh, siap. Apa yang membuat jenengan secinta itu dengan istri panjenengan? Penuh perjuangan dulu Gus. Gimana cerita singkatnya? Ceritanya dia termasuk bunga desa di sana Gus. Weh. Jadi saingannya agak tenan. Wah Gus. Berjuang tenan jenengan. Asli Gus. Sing jenengan dele unggulkan pada waktu itu apa? Rayuannya Gus. Heh? Rayuannya. Rayuan. Ya. Pada waktu itu jangan rayu piye. Jangan rayu piye. Kok gelemi loh wong bunga desa kok sampai gelemi piye? Ya alhamdulillah kalau rayu nggih urun. Hmm. Kecandol bringos wi. Menawi nggih. Apa ini Kang Mas cekrik-cekrik? Sampai pesen ngeten Gus. Eh? Jangan kau cukur kumismu ngoten. Oh, siap-siap selawatan coba jenengan. Apa? Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pak Ustadz guyu terus ini juga. Betul apa nih? Terus, saya, saya. Sallallahu ayo. Sallallahu alaihi wasallam. Terus? Kalau diguyu terdetek nih kali Pak Ustadz ini. Panjen yo koyo Mustafa Har mulih ya lho, Pak. Alhamdulillah. Nggih pun niku mboten enten kata-kata napa-napa mboten enten. Sing sae ngoten lho, pesen untuk Sabilu Tobah atau apa? Mudah-mudahan Sabilu Tobah tetap sukses terus. Amin. Jamaahnya semakin kathah, Gus. Amin. Istiqomah, Gus. Amin. Amin. Pun. Biasanya sering ningali live teng griya. Lah mboten telu niki nggih ningali live terus niki. Oh. Niki damel napa niku? Jamaah. Nggih. Cak bis ta? Nggih. Damel jamaah sedakane tiang-tiang niku wau. Lah kile nyarutan, Gus. Damel jamaah niku wau 1 juta. Nggih. Terus damel jenengan nyicil Pak sinten? Pak Ndut. Pak Ndut, jenengan nggih Ndut nek. No. Damel nyicil Pak Ndut niki 1, 2, 3, 4, 500 ewu. Sajange kan jujur iki jujur Gus. Nggih, 500 ewu nggih nyicil Pak Ndut. Alhamdulillah amin Gus, matur nuwun. Niki enten sarung. Amin. Dari Salma Onik terus niki kudung dinggih si cinta nika. Nggih, ben tambah cantik Gus. Ben tambah cantik. Simmer-simmer. Bojone isin bunga desa, bunga desa. Ji. Aja sini isin, Dek. Bunga desa malah diseleh ning sanding seng karo wong-wong. Beh. Cacah zalim tenan e. Bunga desa lho wi ngawut e. Nggih, bunga desa. Bojone Pak Bringos. Dek, njaluk donga karo Gus Idam, Dek. Piye? Ben iso munggah haji. Amin. Mugi-mugi munggah haji. Anjen malu-malu kita gitu, bunga desa. Panjen isin nane kok. Panjen ngoten niku teng griya, isin ngono iki. Nggih. Hmm. Napa istimewane dek menurut jenengan? Sabar, Gus. Weh. Iki jenengan kaku. Boten to, Gus. Oh, iya. Ibu Gus. Iya. Lah teng wakom kula gendong kok. Oh, nggih sae. Mantun iki jangan gendong malih. Nggih. Nggih, pun matur mawon, Pak. Nggih. Pak Marno, Gus. Pak Marno. Nggih. Matur nuwun, Gus. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.